Bahwa ilmu digawa-gawarai nira. Harapannya kita kira-kira merta singa besuk duwe obor. Bokat baik kita kini jung-jung derajat lan hana keningana. Tapi nyatanya apa? Balik bling gawa mutiara kang indah. Balik bling ambo ambon-ambon kang wangi nyem. Bahkan balik gawa bangke menen. Sudah bapane. Ya Allah. Sabar bapane sabar, tangino. Ganti bapak moyang kori kang rama disangka-sangka. Kedong ni pasti ngepangin dipikir. Kayak kakas ningatine maningatine. Rainira ditol pira dibayar pira anak kita ku eh punten Pak punten anak sampean ku dudu satoan dudu panganan. Iya terus mangsa ya kula ngadol anak sampean Pak. Bling rasa ya wis bakal bling rasa sirang ngadol anak kita karo bocandi karo santrindi. Nah justru kula dewek kejadian anak sampean ki bling ngerti Pak. Oh bling ngerti takoni anak sampean sariasi ora pati wali-wali meteng pasti analanane ku ngerti siraku tapi sariasi selalu menutupi Pak. Mulane takon ana sampean sing dadi wong tua lanange nawa bae bokat ngaku. La ilaha illa. Dadi kita ki bandongi sira, jajali sira ki padha karo jajali padha ngurip ya. Goblok bocahku. Takone boke. La ilaha illa Gusti Pangeran. Takone nak. Jujur no. Sapa bocah lanange? Sariasi kudu terang-terangan. Walaya sapa bocah lanange no? Bu, kula beli rasa berbuat bu. Demi Allah, demi Rasulullah kula wani disumpah bu. Loh, gawa-gawa Allah. Sariasi. Loh. Beli mancing ning akal no? Bocahku. Ibu ki bisane anak awakmu karena rumah tangga karo bapak Nira. Iya boke. Gagak. Tapi kuan kenyataan bu. Walaya sariasi walaya. Sariasi beli pernah campur kalau wong lanang bu. Masya Allah. Priwen jemboke. Ora waleh bapak. Mas suruh ngaku bae. Mas sonet pipiri. Sampean ku tua-tua gak priwen sih. Nafsu masih muncuk bae ku bokat darah tinggi sampean. Sira ku ngelu ngadak beli ngelu di kita. Iya melas bapane. La ilaha illallah Gusti Pangeran. Sing arane bocah wak dipateni ya mati diuripi ya urip. Wong sejen maning yang ngarepe mana wak. Tolis sing aran kejadian anak perawan meteng kudu dudu sampean dewek wak. Maksud sira apa ngomong-ngomong kulon ku? Wong kene ka pasti anak. Oh kejadian kin anak bebasa nasi sudah menjadi bubur wak bokat wis kudune nasi sampean sekeluarga diwewirang ning anak. Wah sreki lemah kini kempolone ki sreki hancur sreki. Hei nyanyem rongo kena aja di padak-padak anak karo anak wong lian kono pantes kodong-kodong durung kawin go rambut wis di abang-abang wis di jojo awaknya di gambar-gambar kunku tandane anak kang bejat ngerti bakal mertasinya bocah oredo atau singuma makat karo sira ning Gunung Jati kokon mesantren kenapa apa balik yang meteng nyem eh terus sawise kejadian kini sampean bertindak karo anak karo papa wak astagfirullahaladzim normal ki mertasinya nyem wong selingkuhan kabe pada sungkem hormat kita bersumpah rongo kena ya. Tiba pemain korek kang ora disangka, kang ora dengan nanya mas
sungai maning jeng jeneng takdir kang ora kena dipungkir kadar api bisa dipungkir bukan kupingnya si gambarnya jari yang bahasanya bagian ulang dunia segudang daripada dikawai wirang nyam anak siji pada ibarat untuk tak dadar mangsa ambaha dipangan bangsa warga tak potari bocah bisa ampun ini pak ini pak bapak nih sampean menengah menengah bok kasih aku rayu nak ya kawan lagi endah abrana bejane bong selamatnya anak angel waranane laki sampean ayo pak bro rayu nak motor wes ayo kurang ajar menang bok ya bok aja dari sasaran kurang ajar ayo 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 tenaga wis langka kok nafsu maning tenggok bae kuno wis endah aja di tangan kak nenda boke urat boke tungsuk akan lu mau kecomberan sampean ku wongku tangi bedewek kita nebe lagi kena ngencok urat nyem wongku priwen yang ngetane tangi bagian aja aleman temen seretin be seretin cowo siapa kan asing bacot kemana lo nyanyem la ilaha illallah cok awas bakal jaruk jajan sirah cok wayo beli samar beli pangling kacung Raden Sucita nggih kula Raden Sucita sing ligung ya cung nggih alhamdulillah lamun langka awakmu sida ning umai ibu ning kene anak pembunuhan matur kesuwun ya cung Sucita astagfirullahaladzim wonten pembunuhan ya bu iya cung nggih karena si Saryasi ku lagi kewirangan Saryasi ku balik sing pondok pesantren ku meteng cung bokat sira weruh sapa bocah lanange ku weruh ibu weruh bapane mini priwen boga priwen kin ki bature Saryasi iya si Sucita bocah ligung kin iya oh weruh je bapane iya nang sira bocah ligung asal sing ligung nyantri lawas ning Gunung Jati Gusti Kiai. Saparane siraku Raden Sucita. Walo. Raden raine brocok. Radine semene. Kaya ngapa badute. Weruh je, Saryasi lagi meteng utakonana sampean bapak. Dadi kiki bareng ning kanane. Iya bareng. Ya wis. Nang Sucita kula Gusti dadi sirake santri sing Gunung Jati ya. Nggih. Berarti bareng karo anak Saryasi anak kita. Lawas babarengan. Nang dadi weruh mulane wa merta gawa golok nang lagi diwirang ning anak. Balik sing pesantren gawa kandungan wong tua kulara nang ya kewirangan ya. Kewirangan. Nggih. Kin sirake lamun iya bareng weruh kejadian-kejadian sing kaya konon. Kulane uning Gusti. Weru. Nggih. Ayo. Lanange ku santri sing endi? Anakan sapa? Arane sapa? Bakas sira weru tondok nang ning gua merta. Eh. Sing ngandungaken putrine sampean langka wong sejen dulalen. Kula. Hah. Masya Allah. Oh. La ilaha illallah. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah Gusti pengen. Sariasi. Astagfirullahaladzim. Aja dipercaya Rama. Dadi sing berbuat sampai anak kita matang iku sira nggih kula tapi sira ki santri apa sira kaya Allah santri apa santri apa bakwa ayo pengen apa tadi santri ke tengah kelu santri apa ayo bakwa ayo santri jangan tengah kelu la ilaha illallah Gusti pengen arawake sira ma bocahku kulane ku ilap Gusti Kiyang oh sira berbuat di luar pergi manusiaan sira kehilap hilap kulane sening sira kehilap ku pirang balen sira ki ping telu wah lho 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 eh ari yo ping telu tu hilap kulo nang tu hilap kulo nang ayo sira eh la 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 ide kuping yasin
Wah, tegelan payah sampean ya. Berukur yang lembut melulu kuping dibakot. Nafsu sinyem. Siraku muni berbuat pentelu kuningin dindiku nu sucita. Siji ning impres bubrak. Loh loh Gusti Pangeran. Loh loh loh. Pindho ning tanggul-tanggul kali. Idi. Ping telune ning kandang bebek. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Kaya ento. Padokane manak sirap bune. Anake sirap bune sing beli pertama. Nyem, aja bohong nyem. Lanange ngaku, nyanyeme mungkir, sariasi mungkir dadi priwe nyem. Ayo kate kawinaken ah pengen kawin. Sejelana sendal nyanyeme aku. Kien punten ageng kabeh ya. Priwe nyem. Ari sebenere suci taki bocah kenen. Ya benar, bapaknya kita mah jenderal. Idih, oh idih. Ya hormati nih. Ari kinki sebenarnya bocah stres. Stres. Bocah edan. Ya. Demen nih anak sampeannya bling ladeni. Oh. Oh, jadi demen dewek. Demen dewek. Jadi priwen kini nyam. Menurut jareku lah wong bodoh. Lamun sampean pengen weruh bedare ning lalakon wetengan sampean. Oh, kalau diturut ya. Iya. Kopa punten ya lagi nganok na dongengan sedilat maning. Sampean tekan ning Gunung Jati, ya. Ngadep kelawan Rama Guru Syekh Syarif Hidayat. Takon wetengan eno kayu sariasi sebenarnya siapa kinki? Karena bocah kebling rasa bae ya. Ya. Oke. Benernya hanya pinter. Ayo. Nok sariasi menen. Menen. Sariasi, kodengin. Kian jumpa nana ya, jaluk apa mau kapa? Eden lanang. Oh, jumpa nana sok. Oh. Oh. Las. Ya, sok. Kang diganti be ya. Diganti. Sing penting mah pada joget be mene ya. Oke, nancak be mene. Las. Menok, diatur Kang Goes. Ayo. Mene Kang Goes. Ayo. Apa bae lah. Serok. Juragan Nempang ya, Agus ya. Iya. Juragan Nempang. Iya wis ya, yuk. Dir. Apalah gue. Mangga kanggo. Sedoe mobil putih, mangga sedoe mobil putih, Kang Wawan, Ak Wawan sedoe mobil putih, si sebelah bapak siapa? Kanggo Mama Dede, kanggo Pak Rudi, mangga Pak Rudi, Kang Ak Wawan sedoe mobil putih, Kang Sonto. Mama Dedeng, Bapak Dedeng. Kanggo Kang Bakal Muda. Yo Bapak Dedeng dikocokin. Kanggo siapa ah? Bapak Dedeng. Bapak Dedeng. Bapak Dedeng. Bapak Dedeng. Kanggo siapa je Mas? Bapak Dedeng. Kanggo Awawan sing duwe mobil putih. Urip sun lagi ketiban lintang. Bosoto. Gumerlang Bosoto. Bosoto. Dasar nasib Jaka Muda. Sing duwe Jaka Muda. Bos Jaka Muda. Di demeni bos Jaka Muda, bos Jaka Muda, kanggo Pak KE, Kang Tisna, bos Jaka Muda, Mas Wawan yang punya mobil putih, bos Sontong, Kang Tisna, bos Sontong, bos Sontong, bos Sontong, rasa seneng sun orang, bos Jaka Muda, bos Jaka Muda, duwe demen teman bos macem sampe. Kau siapa cek? Beli perhitungan
pandian sampai ini sewakan bandeng seempat kanggo sapa je mas wawan yang kanan mobil putih sing duwe jaka muda kang sotong sing duwe jaka muda kang sotong sing duwe jaka muda sing duwe jaka muda sing duwe jaka muda sing duwe jaka muda kang sotong sing duwe kanggo mas wawan sing duwe mobil putih duka kang kolang demen sampe sampai blek-blekan kanggo sapaan yen ora tenang sanja sedina kekata kanggo sapaan bae kaya ning mata kanggo sing duwe mobil putih Mas Wawan Mas Wawan sing duwe jaka muda Mas Wawan sing duwe mobil putih jaka muda sing duwe jaka muda yen kakang arep Bos bener temenan milih kula kok ayo Pak kasihan Bos Sontong jaka muda pasti diterima Kang Sontong rasa seneng sun kanggo awawan sing duwe mobil putih duwe demenan Kang Sontong sayang uripe seneng lan pengertian disewa kini juragan empang kanggo Pak Sontong sing duwe jaka muda Pak Sontong sayang sing duwe jaka muda sing duwe jaka muda asih yang punya babinsa kuda renggong yang punya kuda renggong yang punya kuda renggong yang punya kuda renggong terus duka kang kulang demen sampean demene kulang sampe blek-blekan ngen ora tenang sanja sedina kekatanan baik kaya sing duwe kuda renggong Kang Sontong yen bener kakak arep temenan milih kula kok pendamping sampean ngomong karo Mimi lan Mama lamaran sampean pasti diterima ayo Pak ditarik maning rasa Dede sayang uangnya borang beli perhitungan ngupai sewakan bandeng seempang Bapak Dede ngapai Bapak Dede kanggo sing duwe jaka muda rasa seneng sun ora kejagaan duwe demenan macem sampean uonge pora beli perhitungan ngupai sewakan bandeng seempang matur kesuwun Bapak Dede ari sore sore sing dipikir kaya-kaya beli rumah sama mamaku langkang sari sing dipikir ora rumah seneng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Kakang Kacoran Nun Kulalan sekabe santri saking Gunung Jati
Rek biasa-biasane sampeyan ngumpulaken kabeh kadang santri. Mamaku pulang kasari kan ditambangi. Ya biasane sampeyan bakar upai ajaran Kang Anyar, mbuh arep upai wejangan yen sejerone pondok pesantren. Kok kena ngapa sakini sepinggire gunung sembung Kang. Kampleng, nggih kula. Memang tak niati nang isun. Oh, nggih. Biasane ning permusyawarahan. Oh, bener kan? Kantun mamak liwon Kang Sari, mamak liwon minangkane Kang Bayari. Nang apa sekin kandahan ning sepinggire gunung sembung? Nah, si matak beli ngerti lebak kuun Kang. Hitung-hitung nyapa ning genaik leluhur. Nggih. Jare wangsalane sinden, pripen kuno Kang? Liwang liwung Gunung Sembung katone suwung. Nggih, bener. Padahal Gunung Sembung gunung kang bersejarah. Oh, iya. Gunung genahe para leluhur. Mama kliwat minangkane sing banyari. Genahe pejuang-pejuang wong pertama kali meneng ning tanah Jawa. Nggih, Kang. Awas. Isune diberat naning sira. Mangga. Aja sampe dadi santri penatik. Boten, Kang. Isun beli seneng deleng santri penatik. Nggih. Sing aran agama aja didadekna golongan. Mamaku wulangan sari winangka sindit nembangi. Singaran agama aja didadekna bahan perbandingan. Agama apa baik bagus? Bagus. Sing besak akhlak manusia nih. Oh bener Kang. Ora Hindu, ora Buddha, ora Katolik. Apa maning Islam? Baka ana wong beragama moyok ning agama ni wong sejen. Berarti turun jeruk ngaji nih. Mama kliwon, sareng mama kuaji ono tumokno ngati. Sakiye nisun perlu nglurusaken. Mangga. Sebab masih anak, wong sing beli weruk lor kidul, sebagian ngarani tongtonan wayang jeharam. Oh, nggih, Kang. Tongtonan sing gandung gong jeharam. Bener, Kang. Bakana wong ngomong kaya konon berarti beli ngerti sejarah. Oh iya. Awas ya. Nggih. Wicunduk tekaning waktu wis ningkang tekaning bangsat tekaning mangsengan. Bengen Wali Sanga siar Islam ning tanah Jawa. Lewat telung perkara. Nah, napa-napa iku Kang? Siji adat, loro budaya, telu syariat. Durung ana agama tanah Jawa wis ana kegiatan. Sebab sing disembah geni, banyu, angin. Ya. Iya. Mama kliwon Kang Bayari. Katakan Wali Sanga ning kono nembe napake agama. Kanjeng Sunan Kali siar Islam ning tanah Jawa lewat dadi dalang wayang. Oh, dalang wayang. Ya. Nggih. Sebab apa? Pripun kono Kang? Pengen jejere negeri Pandhawa Lima. Pengen ninggalna alam keramaian nang anak putu Adam. Mama kliwon. Mama kok keng ditembangi Mama kliwon Kang Bayari. Mama kacu. Bos lele dengewe. Sing papat wisoli panggonan dianggap tenang. Okay. Sing siji durung oli penggenahan. Oh, iya. Siapa konon wayange? Siapa iku Kang? Prabu Dharma Kesuma. Oh iya. Jare Ilham Kang Kawasa, Benjang Dharma Kesuma, pepadane oli panggonan ninggalna alam keramaian. Yen wis ketemu karo anak putune Adam. Oh iya. Kuen arane Raden Said. Apa dasare? Pripun kono Kang? Sing bakal bisa bedari
jimat layang kalimu sada sindi gondol-gondol ning gelunge Dharma Kesuma. Isiye ya syahadat. Oh, syahadat. Nggih. Kanjeng Sunan Kali dadi dalang beli kaya dalang sekiin. Ah, pripun kuno bedane, Kang? Hari dalang sekiin mah yang wis digaji sing ketua. Nggih. Bakal kasawerane males. Ya sing akeh kaya konon kuno, Kang. Bakal kawang jabane beli kiye. Beli yang iya. Ning kono beli sate. Kanjeng Sunan Kali dadi dalang beli mengharapkan bayaran. Ah, beli ngarep bayaran kan? Beli. Ngarepakannya apa itu? Harapannya kape gede cilik tuan om lanang wadon sedurunge buka lawang si gota kececer wayang kape maca dua kali masyadak. Oh iya iya iya. Oh nembe Kanjeng Sunan Kali geser gunung. Lakone apa konon? Apa kono lakone, Kang? Aja maning sira para santri. Nggih. Kaya-kaya dalang wayange gak ngerti mbeli. Wah, pripun? Pertama Kanjeng Sunan Kali dadi dalang wayang siar Islam ning tanah Jawa. Oh iya iya. Pengen bro. Ah, pengen bro kula mak Kang. Pada waktu kuwon Kanjeng Sunan Kali lamun beli salah lakone pendawa catur nawa bumi. Nah, apa kono? Hari pendawa ku cekake pendakwa. Sing duwe keadilan. Iya iya. Catur tembunge papat. Papat. Anane ning pengawan kulon lor kidul wetan kulon. Oh iya iya iya. Nawa sanga. Sanga. Kekuatan tanah Jawa ning wali sanga. Sing nempel ning awake manusia, sing gawe seneng, gawe enak, gawe rasa ya bolongan sing sanga. Oh, bolongan sanga, Kang. Iya, akeh temen manusia bolongane ku. Beli baru sira boten kula makan hari mata pira loro kuping loro jungur papat dadi jumlahe pira papat pira papat papat okay. Ditambah karo bolongan maning apa maning ya ning ngarep ning guri ya oh bisa iya coba lamun bolongane rapet jale iji enak beli manusia waduh ya beli enak Kang ya iya okay. Pripun Pak? Mungkin genggi, mungkin bos Depok siaka muda Wasontong. Waduh, kita ngeband gini nih kayaknya gini. Sebenernya kakak. Sulape rame. Bosu mulanya kita ngucap. Besok anak putu lamun rame-rame atak tangga penakin. Genggi, harane singa organ jaka muda. Oh iya. Pimpinane Bapak Sontong Blongo. Ya, kin siji maning bedare ya. Mangga Kang. Bumi ibu pertiwi bumi tekesek. Lanang wadon gede cilik tuan nom ora rakyat ora pejabat yen wong Islam besuk matine ya kudu dikubur. Bener Kang. Nanda kena dikekepi ning wong tua wadon. Ah, kekepi wong tua wadon. Ya iya, matine dhewekan ku Kang. Ibu pertiwi bumi tekesek. Oh iya. Ibu bumi ki ibu. Mulane ngempani nginungi ngututi ngopini tanpa bumi beli mungkin manusia duwe enak-enak. Matuk sedhuwure bumi. Nggih. Gawe kebagusan sedhuwure bumi. Bumi. Kotor dikotori, dipanas, dibakar bumi seban rima kena. Iya, iya. Kaya konon elinga. Yen sira besuk bakal mati. Nggih. Kira-kira dosa lan dorakane kita mengko ana pertimbangan. Satu contoh umpama wong nyolong. Pripun kono? Ah, si kadun ki nyolong gedang tuane kita. Iya. Dideleng. Dititeni gedang ki kanggo apa? Apa iku kanggo didol? Apa iku kanggo ngempani anak rabine? Nyatane anak rabine kelaparan. Kunku padha karone nyambung umur, lamun beli timpani gedang ladang nyolong, mati mburi. Iya, iya. Setitik. Anak dosa sing ora bisa diampura ning Gusti Allah. Apa iku Kang? Baka wong lanang lantar ning anak rabine kun dosa sing ora bisa diampura. Aidi, awas. Mangka sing akeh-akeh golongan panjang. Ah. Mulane wong kenang ajab dudu lara gering baik. Iya. Dudu wong pekrok baik. Iya ya Kang. Wong kenang ajab termasuk panjang kenang ajab. Ya panjang subur sapi. Baka beli manjak beli badung.
bakal beli manjak, beli bisa mekaya. Bulannya kena ngajap. Iya, dalang dagang terpal kanang. Iya, ya bagin dagang terpal kanang. Sing penting maku. La ilaha illallah muka madris lo kanda bahaya. Artakon. Mangga takon apa kang? Hana beja apa ning pesantren Gunung Jati? Ya boten beja kang. Bejane berhubung jaring pasane tambah dina, tambah minggu lan tambah wulan, murid pondok pesantren iki makin nambah. Oh, dadi pondok pesantren iki arep digedeni je, Kang. Duduk kuwon sing diperlokna isun. Ah, duduk. Duduk. Oh, nggih, Kang. Kamar mandi pondok pesantren rusak je, Kang. Duduk kuwon sing ndak butuhi. Nah, terus apa kabare, Kang? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sira ya kecelok santri. Ah. Durung suwe sing ngomong. Aja jadi santri tembelek bisane bakal nabung undang talil berebut ngarep oh. Sing diluru barang gratisan ya lumayan kang pengen makan gratis ya mung semono beja buruk ning pesantren. Ah beja buruk apa sih kang? Ya ana santri lanang santri wadon hubungan gelap sampai terjadi wetenge gede oh. Jelas mengotori bumi kesucian Gunung Jati singi singki birama guru baik isun kacoran bakar rama guru sesar idaya tuwo asli itu wong Jawa asli wong sing tanah suci anaknya siapa konon? Anaknya siapa iku kang? Nanggap pemaning suki gini lah iya eh kang pondok pesantren ke santrinya birang-birang gini kang ya santri siapa sih gawe kotor bu? Beli baru, okay. Sariasi, sariasi. Jare wong sing sengit sing ngomong, blendung jagung lah ke kelapane. Apa itu? Weteng melembung lah ke bapane. Habas, wong beriman itu karena kudungan. Okay. Ya, durung tentu sing kudungan keribat keribut. Wong beriman isi hati kang suci. Yen bener katakan bener, yen salah katakan salah. Belajar nerima ning kenyataan. Okay. Tauli kan, lama memang benar sari asih lagi ngandung sapa mula nangis sing wani berbuat aib iku kan sirap beli beru boten gula makan anak anak santri sing Sumedang si Cemera Sunda arsi hitam arsi hitam pelaku e astagfirullahaladzim kang nyebut agak kang sampeyan ki la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah eling bonge mak sik bocah kita di kokon beliling apa? Serongo, ikat dia sampai gemuyupin ini kan? Gawe fitnah kukang, cukup rap lagi nom sampai lagi. Sakin kan wis mondok sadar, agak kang. Lamun pelaku itu tuh arsitem siapa santri danange? Kang, yon kula ki buru dewek, sing aran arsitem bocah pinter sembahyang, solot wirid, malah santri anyar ki kang diburu ki kena arsitem. Beli mungkin arsitem berbuat aib bukan? Arsitem setan kalungan tasbih curik manggul Quran kedok melulu sholat sembahyang arsitem ah mulanya singa kewong ketipu modal sembahyang wirid dikir kupluk pajak lambi takwa buah ulama sholat dipercaya kini arsitem berbuat aib gaya kononku ya sirane lama itu arsitem masanya kadir sampai ki muru dewek ta kang hari melu mebeli ah mungangan-angan kita aduh sebab arsitem karo sariasi selalu bebarengan awan bengi-bengi bareng nggih kang jareka fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan lamun sampean fitnah sampean sing bakal kewirangan berani berbuat berani tanggung jawab singaran sakitan bakal beli dikepungi dingin mangsa ngaku laka dinginnya sakitan kokon ngaku bakal ngaku mau buian ke kebak iya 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 cerongok pucat bener ya nunema lama memang kaya konon kang arsitem yang berbuat ya tutup sampean besi wirang kula kami lu wirang kajoran pejuang pesantren Gunung Jati oke pengennya tutup wong bener bro berandale wong kene ke paham kula KM wis oh aja siapa santrine sing rusak pesantren urusannya kaya sempet ngomong apa man tiwas kita mau ngerokonannya bener beli giyang kanda karo sirah laka duitnya kang lamun sampean nuduh arsitem ya tinggal di cadang arsitem yang penuh pesantren oh angker tau tuwe tulanan semua nubahnya kaku kadiran
Aduh, yo, angel lari kandak karo golongan gini. Kena dibebodok. Hah. Berarti sampean ki bohong arep sitem sembuh. Bohong lebendi. Cemau. Ya maksudnya siraku bokong rokno wong kondo mau kayak wong jombleng bang. Mumbai beli tiar teh kena. Aja kan dapet kamu ah. Ya ayo dicanda, harus itu beri canda kacau kesuwen. Kien mangkenen. Lu ngasih gunung sembung manjuni pesantren. Ya. Kira-kira anak senine. Ya, oh, apa itu? Wong adan lah ke senine blenak. Ya blenak. Wong nembang lah ke cengkoknya blenak. Blenak. Dalang lunga ke kudu diatur. Oh, kudu anak senine kan? Jadi dalang lungannya keder. Nang, mencoba suatu pengalaman. Apa itu? Botolnya dicangking, kecap. Raka. Ya, aja tinggal ngopi tampil ini sih lah. Niat mau lah beli si gunung. Kecapnya sentok wah. Kecapnya sentok tidak kang. Hah? Kecapnya sentok. Entok nang siapa dulu ngalami melu mangan? Iya. Ya, kok kita berantas sapu jagatnya Gunung Jati. Ngerti bisa sapu jagat? Apa sapu jagat? Wong sing beli ngerti mah gaman sapu jagat ku siapa? Iya. Oman sapu. Oman sapu. Sapu jagat pengen mah sapu jogan ku karo kuwon. Iya. Bek udah ngerti ah. Ayo, mangkat. Ayo Kang. Ayo ke pekara santri. Mundi tetep, mundi tetep. Mamaku, mama kliwon. Diharap manis-manis ari cobi urang taksir deui mamak liwat tapi mau herang-herang-herang mentra sepi banter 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 kene mama kliwon mama kliwon mama kliwon ulah rempan mama kliwon bade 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 mandang alhamdulillah ya bocah masih pada rame bae anang. Aduh, barang kanggo ning kene bae. Wis slet bagian wong pituan gak slet. Ah, ya ana wong pitu kene. La ilaha illallah, ya sabar ora wakus. Ari wong kacara kudu nglakoni sabar ora. Kok si sedep temen. Cai pong gak tarika. Mamae arwati sing ditembangi. Aja lali salawas. Jaga kali sing duwe bangkire dewe minangka sing ditembangi mamai arwati langkang sari mama siti sareng mama kliwon sing banyari ari cepi urang taksir mamai arwati abi nojang pemenjeng sok pirakona mamaku ku abdi pantep ka bandeng mama kliwon kapan abdi ari masih bang banter banter kene mamai arwati langkang sari sareng pangeran jaga kali sing duwe bangkir pangeran jaga kali sing duwe bangkir eman sayang salawas wis tarika wis bang bang ora pegel-pegel bocah ya wis.
wis tarikah wis. Eh wis eh. Bang bang tung tung. Wis mandek wis. Bang bang tung tung. Wis budek. Bang bang tung tung. Angel ya. Bang bang tung tung. Cak. Wis wis. Kaya nabui topeng monyet. Enakan. Mayat. Ayo. Mayat celepe bayi. Bang bang tung tung. Bang bang tung tung. Wah. Radedan pikir-pikir mayat tarik di. Ake tukang kendang gak beli kaya sila. Ake badut di pegarai dira. Sila sama tukang kendang selewa-lewa. Tak ada di badut dengan terangang perkungkung. Cotas kupingnya ketian sila. Cokot kupingnya sila meler. Ida mawani ini nyokot kuping. Angan ku ngompong. Eh Tarika. Apa sila nih? Sila ku kerungu beli sih kupingnya kok. Kerungu goblok. Wis mandek kali rena sira ki beli pegel-pegel. Pegel pembungkanan sira slet. Da nah, ilah lo kita si nyawang sira ki pegel Tarika. Kita ne pegel rasa kena. Wis puku koslet lagi kengelan. Siraku. La ilah lo ndelok. Kengelane kengelan apa siraku? Kata percane turu bae ku. Hey, kita ki sing Gunung Jati pitung dina lunga bae Tarika. Siraku. Lah sembarangan bocah. Iya. Goro bae urip tak sira. Melaku bae sampe tekang buah prakaprakan jagate jare sira tekang ndi kene. Kinki. Iya. Langgeng Sari. Sepakan ulo kien ki. Iya. Kupengen ora weruning desa. Hiraku. Barang sing dituju arep endi konon? Dituju arep endi kono? Arep mang Sumedang. Masih ado. Ku justru kuwen mulane kita ku jare dayak mah pengen liren. Ah, sira ku pegel, rasa kena pegel. Pengen liren, rasa kaken sikil pating beseset, sira Tarika. Tenang melaku. Iya. Pengen dipegel beli melaku. Ah ya pengen siapa wong numpak motor. Bakal pengen dipegel Mas Let. Numpak motor. Takon ning kita. Iya numpak motor. So. Wih, lah ka motor jaman pengen. Numpak mobil. Lah ka mobil. Pedati, pedati. Pedatine rimpek. Carane priwin ngira sate pegel. Carane. Iya. Ngira melakune dipegel. Pegel. Carane gampang. Carane apa kudu Tarika? Melakune merangkang bali melet. Melakune iya melangkang merangkang bari melet contohnya serok merangkang merangkang toli melayu bari melet kayak anakan kirik soalnya kita sira weru dewek tangga kita kan dua satuan mengkonon beli dua satuan gogok iya hari majikan yang menyerantal lupak motor iya hari ingon-ingon yang melayu ngintil woy bari melayu bari melet tapi lebih pegel-pegel sira selet semono kengelane kan? Iya balik Tarika, lu kasi aku gila-gila. Eh Tarika, jari dewek mah kita lagi ngelatih batur seperguruan. Siraku. Kayak yang kainin gak mondok pesantren kau selet. Ah, sing bener sih siap. Sira mah beli percayaan pak. Bayangan sakin mah pangling deleng siraku. Aja guyon gak Tarika. Sira masuk guyon baik. Oh. Yakin. Pangling deleng ning lebapan ya Tarika. Ya ning segi ku penampilanku. Segi penampilan. Iya. Pengen Kang Wawan sing dua mobil putih ngomong. Yang iya. Jawa kosnya jawa rasa kini jawa Kang Wawan dua mobil putih. Iya dua mobil putih. Pada patur kita gak dua mobil. Mobil apa? Mobil hijau. Ah mobil hijau. Apaan sak? Dutu. Piresa. Beli. Hari pun mobil apa? Mobilnya nongkrong ning masjid. Untuk katil kan makanya. Radedan bocah. Iya barang ini cek kasih panggling temen cek barang sakian iya sudah iya sih lah penampilannya saya jen karo bengen aja guyon Tarika wih kosel bengen iya awake bae awake alias dekil op dekumel cari wong Belanda cari wong Belanda iya para awake dekil awake dekil penampilannya kotor, kotor lah, rambut awud-awudan awud-awudan Tarika kayak penar petarangan ayam iya sikil rupanya kayak sikil kebo orang lembut lulu iya barang sakin sakin mas ejen lambi bersih. Sarung bersih. Celana bersih. Awak bersih. Kantong bersih lah kan duit-duit aja aja maning si wukul rece galaka nyong sih apa kagajian mampir ning legok bocah kun Liwa
kliwat, asar kliwat, asar wis kliwat, asar. Asar, asar. Asar kliwat wis. Asar. Asar asar wis ya. Wis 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 wis. Asar. Kliwat asar ya masing mawar tuan meyang. Wis asar. Wis wis wis. Aduh. Suara kayak ambulan niuk niuk. Abane apa sih tarika? Aduh. Oh, wong recek kayu kekecos kecokot tulak kuno adu-aduan itu. Aduh. Ya ya jalak kabonang, laka saron. Aduh. Gila-gila. Aduh. Ya aduh nang apa sih nang? Bocah adu-aduan baik. Ngendik bocah eo. Aduh. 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 Ayo sira. Budune meletos barang emak. Aduh, ayo sirah. Aduh. Adu-aduan bae bocah. Sawise bulan puasa. Ah, itu Kang Karoke. Tanggal 1 dina raya. Sun beli duwe apa apa. Ngerti si wong iya. Karo Kang Wawan kuno paling. Kondang akali batur nyandang kita beli banyu mata brebes mili lebaran beli duwe klambi wong males sira pak kondang akali batur nyandang kita beli banyu mata brebes mili lebaran beli duwe klambi bulan puasa tanggal 1 dina raya sun beli duwe apa-apa aduh lah pakai dia pakai ini subhanallah barang gondang kali bae kini metu kabel pete aduh ukurannya pas ya ukurannya pas priwene lepete kayak dekat kita cek maksudnya cuma kayak lepet ngumah kan? Oh kayak ngumah sudah mempikirin jorok baik ada apa-apa kan? Alah lailahloh naka cunduknya tali rapi adah ning bokong baik atau ning bokong? Aja ning bokong aja bokatan nyocok iki gulun yang kaya ini jenggelati-gelati gulun kayak garap 17-an ya silet ya kayak tumpeng anak dibayi tempekong halo wis ada as anak wudhu nih kebu anak wudhu nih iya sudah maturung mari barang emak iya ada cos bapak tadi lo langsung kok kok nah kita makan duman lepet ya ada orang makan duman lepet ya ini tuan rumah ini lah iya aduh kesubun halo ya wis ya kok ya aduh, iya kesubun mentene wong tua kesubun iki eh salam mana iki karo kita kesubun pocao ngeloyong bae angel sirat cil aduh sirat kusi ngende iki cepet dingin gak ah cepet dingin kangen lagi sirat iya iya hei bokatnya saya tinggi kini pring tarika aduh pocao mana kene naro yang kene iki mana naro yang kana oh mantan wis ayo istirung sekarang Nyocok ya ra ulati sirarangku ulatine meni sebelah kene kak oh bocah ya ulatine sebelah mendi sirane ra ulati sirah nunggu me sirarangku sirako iya weru ta umay kita ko ya beli oh masa wong beli weru umay kita sirang otot ko wong ulati sirah nunggu me sirah barang anu lak wong berarti kita ne wis miang cil wong lawange mlongo je ya berarti kita ne turunin jero kita ne ngendi oh heh meni ya kak
Sira kan blados bang omah kita. Blados bang sirar ya. Ya, nah tekan kono. Lah kamu wong. Ya berarti kita ne miang. Wong lawange mlongo je. Ya berarti kita ne turu ning cero. Nah, kita ne ning endi? Sira ki priwe sing ngomong ke? Sira sing priwe, Mas? Angel ya. Angel rangga. Blados. Blados ning omah sirar. Omah kita. Barengan lah kamu wong. Berarti kita ne miang. Wong lawange mlongo je. Ya berarti kita ne turu cero. Kita ne ning endi? Ya sirah ini ngendek ini umay sirah angin ini ya bocah ya hei ke umay kita ke umay sirah ini ya blados ya blados rangku blados anda beli son koslet iya barangkanlah kamu ngomong acan ya berarti kita ini miang ngomong lah makanya belum ngoje ya berarti kita ini turun jeruk kita ini ngendek ya sirah ini ngendek ini umay sirah angin ini kandak angin rangdi menega umay kita ora umay sirah untuk baik belum untuk baik rangku blados barangkan udah kamu ngomong ya berarti kita ini miang ngelawa kayak melongo je ya berarti kita ini turun jerok kita ini ngendi ya sirah ini mau ini ngendi ini umay sirah oh jadi sirah ini umay kita tekan kono sepi sepi kita ini langka miang mendi sih jempu mendi sekarat kadal sirah ini ku iya cuma ini kono ku anak-anak baca lembut sirah anaknya kita kan acil kan kah? Iya sini ngarep kah? Iya sini ngarep kah? Sing wadon kah? Iya wadon sing dilantai bejekannya kah? Kodok anak kan kiri kan makan kebocok kok dilantai bejekannya iya, kebocok kok aduh tolis sirak wanapan gratik-gratik kita kok reyang kita sing Jakarta tas Jakarta? Iya ngemis beli luru bodolan tas luru pengalaman reyang pengalaman masalah usaha luru kesaktian reyang oh sirane ku arpan anu apa luru kesaktian sing ditembake ngebul beli oh dibacake beli pendal ora priwir luru luru ajian jimat lembu sekilan aduh sing pendal kecil sembarangan aja kuyon cil yakin jaluk kecil kita eh lagi wingi dikeroyok iya di prapatan kono katone mah kena keroyok kita ku iya padahal mah kurang sekilan apane ku Jotose, beli kena. Ya beli kena, ngaco. Iya. Hebat rang. Hebat sih, hebat. Lagi bini maning. Di kroyok maning. Iya. Ning perapatan. Iya. Wah, pak. Orang emang bisi barang. Sirane menang baik. Orang kena kenacan kurang sekilan. Sirane kok. Iya. Menghubung ngintas tukaran karo wong wadon rang. Masalahe turu barang. Heeh. Ucar kelambi, ucar celana. Cepur yuk udar kelambi udar celana iya perang sari yang enak baes iya barang anu kurang sekilan sih dah kuning si karena ini kurang sekilan kupi gara-gara lembu sekilan iya dijotos sama orang kurang sekilan iya membungin tas tukaran karena wong wadon masalahnya turu bareng kurang sekilan iya barang anu jimat tetap gawar yang jilannya ku enak baes Rodetan bukan terang mah kena. Sira mah stres kudu cil. Sira kurang sekilan. Meneh ya. Singaran pengalaman iku aja kaya konon cil. Apa sih? Singaran ilmu mah beli anu. Kita meluru gak kanggo nang masa depan uripe kita. Pengalaman apa sih Nek? Kita lagi kan ketemu karo Bung Haji Oma Irama. Widih. Roma Irama. Iya. Roma Irama. Iya. Ya ampun. Yo, mesti ngotot bocah. Waras taro omaku. Ki, ning kono ki lagi ngadakaken kontes. Kontes apa intine? Kontes sinetron kanggo bintang anu ke film kah? Oh, bintang film. Lagi luru pemeran. Pemeran bintang film. Pemilang bintang film. Iya. Sira minat. Melu ah. Lamun sira minat, kok sira tak dadekaken anake Oma Irama. Sapa? Singaran Gebika. Dudu Wasniah, Dudu. Wasniah mah kana dagang anu kana dagang rumbah semanggi ngancatan. Warane Gebi. Gebi. Sirane titane bapane. Sapa? Mang Haji ora mairama. Mang Haji tekan merah jauh. Iya. Sirane bisa. Bisa. Gak pe Gebi ku masih cilik. Bakal Gebi ku anakan ya? Anakan. Bakal punya cilik ku. Bocah cilik baik. Ya iya, gak pe bocah cilik mencong bisa beli sirako. Ayo, sira. Bisa. Bisa. Ya. Bisa. Enak tidak kanggo nang tukang ngeson. Sidane dadi Roma Irama. Kitane dadi Oma Irama. Go. Cak, kini kanggo nang kene. Ayo. Bakal bocah cilik ku blegiran bae. Ya iya, aneman. Dolane gani karang-karang bocah iya. Cilik mah. Bakal nolong. Heeh. papa. Nun Gebi. Gebi ku mau nek ku di sekolah ora? Iya, sirah. Barangkali aku dingin gak? Heh. Ah, kun mah kudu dudu bocah cilik kudu cilik. Ibu aleman umur 3 wulan. Ibu aleman ku beli kayak bocah idiot. Ada teh masih cilik umur 2 minggu ngaco. Oh, konon ya wis. Heeh, papa. Ah, papa. Non. Eh,
tadinya aku udah dolan ora. Iya iya. Barang kan aku kangen Rainira. Masa karo wong tua Rainira mah kangen kepada lu. Iya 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 iya. Mau pengen nyanyi kau buat elu. Oh pengen nembang. Heeh. Kanggo ayah. Coba ayah mau dengarkan. Ngidi papa genit, papa genit. Suka nyiumin mama. Baby jadi iri. Jadi iri. Ingin dicium juga. Iya. Cium ketek yang kanan. Aja ngalem-ngalem kok Gebi. Jagat panas kelang-keling kok ngambuk kayak sila. Rodedan bocao. Eh sayang kepada anaknya. Iya Bu sayang Bu beli sejene patuk tacungur ta. Wong pengen diambung kelek je. Sira mah macam-macam kowe wong kelek kok diambung semene banjir deh. Sayang kepada gue beli sih. Sayang sayang sejene. Lu udah cium-cium. Wow. Ora temo. Wow. Mati ke mati ke mati. Ya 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 ya. Duh, bocah ya. Masa titik pe ya. Sampe titik apa ke cium penting gua. Gila-gila cium. Panas-panas mau kelek. Saya titik pe ya. Iya, Bro. Rada edan lho. Ngebi jadi suka. Ngidi papa genit, papa genit. Suka nyiumin mama. Ngebi jadi iri, jadi iri. Angin dicium juga. Cium ketek yang kiri. Wow, oh, wow, mana? Kindurung hilang. Wow. Cium sih pak. Wow. Sayang beli sih. Sejene pak, bagian sayang gak Gebi. Sejene, sejene. Cium ah. Oh. Matikan, matikan, matikan. Ya, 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 ya. Bocok alat temen ya bocok ya. Sayang beli kepada anak lu. Mau mau tak takak sih anak yang kene kok. Lo lo lo. Bocok kok. Cium. Aja ketek sih. Hari orang nurut yang anak. Hari nurut ya priwek kelak orang. Cium ya. Iya. Kulmo Gebi jadi suka ngidi bapak. Oh bapak bapak kentenan kita sing jadi Gebi papa papane kita sing jadi Gebi sira sing jadi papane sira ndak anak ere yang iya iya mene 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 kentenan cakap li kang ku apa cah kang ku apa wadah. Wah lekoh ki lekoh cakok. Ini papa geni. Papa geni. Suka nyiumin mama. Mama. Happy jadi iri. Jadi iri. Ingin dicium juga. Juga. Cium ketek yang mana? Wah bocah anak kurang at. Aduh. Ah kenal ni kena bocah cilik kubeli kayak. Aduh. Cilik-cilik wong tuwa kok ngambung kelek kek. Lah lah bocah sing gebu iki siraku. Siraku dlagak di wong tuaku. Sakala mangan kalau si wong tuwa ora siraku. Wah wah wah. Jadi marah. Iki papa genit, papa genit. Suka nyiumin mama. Mama. Jadi iri, jadi iri. Juga. Gua nyokot cerongo ya, ulang maning ah, belenakan. Mati, mati. Ulang maning. Mati, mati. Ulang maning, ulang maning. Ulang. Bocah ulang bayar. Ulang maning, belenakan. Sila mah enak kaya dewek sih lari apa-apa. Enak kaya dewek priwini. Gua yuk kita ngampung kolak beloli. Nyong itaken. Semuanya enak. Enak-enak mata nanti. Gah, mari. Ah, udah di bintang film, jare. Nyong itaken lah. Orang apa-apaku. Wuh. Beli buru tadi nak ini sindene anyaran. Udah sih. Ini ngarep sih. Eh sebalik caca, wadah di rumah Jakarta rangki. Bisa beli. Rekun mendrawasi, wah bocok guyonan. Dipikir-pikir Maya, le enak urip makan-makan banyak usira. Aduh, sing enak mak keplek. Ah, artinya sing enak mak keplek. Apa sih? Keplek kita delengaken kita ke ari mangan mak kremingat menggawe sing beli kremingat sembarangan kremingat dengan beli delengan apa bokonge duduka kremingat kan makana kapal mulu bocah kura dedan kuno cel
Sira ki muter-muter ki wis ketemu durung. Durung sing arane Arsitemku. Durung ketemu. Iya. La ilaha illallah pada kumpul bae ya. Pada apa? Pada ngobrol angguran-angguran. Sira mah beli weruh beja si Plak. Beli weruh sira mah. Beja apa maning sira ki Slet? Mawur lepet ki. Mawur. Iya, menea. Ah, kok. Apa maning? Kaul-kaul nih. Kaul, Je. Kene. Ya, mut nyocok ra. Uniku cuma. Ya, aya sirah. Iya, sirah. Oh, kuen. Kian lepet karo kupat. Karo kupat. Kan artine. Riwen kono. Hah? Ya sok iya, kesuwun. Kin kising tuan rumah jadi pedaraken sekalian so. Karo mau. Ngomongnya priwen. Ya wong hajatan ge slamet. Ya ora hajatan karena asal usule pot. Ya anak. Nganake ta. Sing awit awal sampai tekang akhir lah ka alangan karo rintangan. Nah, patah-patah tepo. Ngruwet. Nggih. Kita ki ngrungu. Iya. Bapak Sekdes Dharma iki gue basa ibuweku apa je kono basane apa kita ajatan sing awit angkatan sampai urutan lah ka alangan rintang apa-apa iya obaka teka wa kancil wa kosel wa keplek arti kalungi kalungi duit 7 juta sembarangan gapa 7 juta ku ngelunasi sandiwara plek iya tah yakin ngomong berarti kau, kurang bapak sekdes ya ngomong gak beli mengkono nih ngeriang priwet sih kong siapa keplek ndongol ndongol kong kau retak tambahi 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 penyakit bener banget anu nama percaya selet iya hari bapak sekdes kan iya uangnya boral iya beli iya eling-eling sapa dingin uang langgeng sari iya bener nikeliki anak raksa bumi anak raksa bumi anom anak nyanding mama kungune nyanding masih sedulur ya karo bapak sekdes sekdes bapak Dharma sekian plek mungkung masih anak serengenge yuk pada ngormati yuk jadi dihormati dingin iya terutama kago bapak sekdes Dharma karo ibu yang geding iya yo. Apa aja jalukane? Lagune mah apa bae? Apa bae? Sing penting disenggol tuan rumah. Disenggol. Pokon padanan jakabe. Kanggo Kang Wadil, iya. Sing paling ganteng dhewe. Streaming beli gini Kang. Streaming. Ora, kanggo tukang syuting sing dhewekan bae. Sembarangan. Iku ning sore kuku sing cilik-cilik kuwi tukang syuting kabeh. Mun lak kebatur. Anak putune tukang syuting tak kudu dia kaya kenarepan reunian profesane. Iya. Ya. Lagune kanggo Kang Wawan sing duwe mobil putih. Heeh. Mau kajaluk disenggol, Je. Iya, dalan. Kanggo bos singa Depok. Sapa kudu, Pak? Sapa kan arane kan ya? Kang Sontong. Kang Sontong. Kang Sontong. Kanggo Kang Sontong sing duwe singa Depok. Wong sing paling ganteng dhewek. Iya. Spesial kanggo syuting dewekan bae. Andre kanggo masyarakat langgeng sari ya cil-cil. Hey. Kanggo sing lagi ana ning pojok. Sapa teh lu? Dimia. Lah iya. Lumayan karo apa? Menda. Baturi. Iyo Bapak Dharma sabar ya. Kanggo tuan rumah spesial buat ibu tuan rumah yang lagi berbahagia selalu nangapa sirah gerang yen arep kang dino tawen pengen aja lem karo kita yen arep milik kita lagi pengen aja lem karo
nang apa sira temen anggo bos keluarga buana kang sino tawe kanggo keluarga besar tuan rumah matur kesuwun keluarga besar tuan rumah kari tuan rumah e durung ini durung mulai ndabe lagi mangap bae mangap bae dira kelompok ayo masuk to kanggo ibu-ibu pamong desa kanggo kang rasa bumi asik kita wong melarat laku ning dalam kecipran orang kanggo sedat cuma gawa badan kepanasan gue mau nulis orangnya ini bagus tenaganya ini ceria kenangi harga diri wong lanang sing jadi laki najan cuman adon ning umae sirap ora sudi yenati sindi tuan rumah wadona apa sirang demen yen ibu siapa lagi pengen ajak kelem karo kita yen arep milih ganteng lagi pengen nang apane kita demen ho selalu kanggo tuan rumah maning heeh kanggo tukang shooting heeh kanggo tukang son heeh kanggo tukang kendang iya tukang kendang kanggo kawen wilayah kanggo bos jaka muda kang sontong spesial kanggo pimpinan sandiwara Chandra Sari kuning dalam kecipran orang nganggo sedan cuma gawa badan kepanasan keudanan Bapak Dharma Bapak Dharma masih bersama Nyu Palapa Nyu Palapa Paralon nanging harga diri wong lanang sing jadi laki najan cuma adon ning umae sirah ora sudi yen ati sudi lelara nyata terang-terangan ning kamar wong loroan kita kudu pegatan jan metu awak abang mangga kancunen ya aku di saya ora dilelara ayo sing iki jenenge bae lawas rumah tangga yen arep mili dunya lagi pengen aja kelem karo yen arep milih kita nang dengen aja gelem karo aduh Gil
miskin ki arep sunat. Sunat. Iya. Pamirang.